Isuk ning ladang. Isuk do tandur, do siram-siram, ngobat tanamane. Nah iya ngobat. Lah iya. Kene iki acara luar biasa lho. Luar biasa aku lagi mlebu rene gumun kok, Pak. Lah nyapa? Aku arep rene mara ndi kene iki Gunung Sari kene lewat Tegal-Tegalan, lewat perkebunan, kiwa kul, tengen wortel, ngarep sithik kentang, rono sithik sayuran. Bayu aku mlaku kaya ning jero sop-sopan. Seger ngono. Ya ora ning ngono. Wong kita itu ning kene kudune matur nuwun. Bahwasanya kita sudah diundang di sini. Didongakne sing hadir bengi iki komplit, didongakne paringi rezeki ingkang barokah. Amin. Ya ora. Lah perlu tomat regane sekilo 350. Masa 350 lho. Apa mungkin ya? Tidak mungkin. Loh, donga ki sing dhuwur pisan. Iya, ngono 350. Amin. Amin. Tapi sing tuku lho, Pak. Ya ora, aku ora peduli sing tuku. Didongakne sing larang, asile akeh iso nanggap guyon maton percil CS. Lagi ngoten to Pak Lurah? Lho, Mbak Lurah saya turah-turah, saya tambah-tambah. Ora lokak malah kebak, ora wutah malah wutuh, ora roboh malah bakoh. Kuwi lho isine Pak Lurah, Bapak Andi Susilo. Paham ora weh? Paham aku. Liantune paham ora? Lah Pak Andi brengose. Nah yo. Wah, kaya ular geni. Ngawur. Kono masak. Maksudnya ular geni kan brengose arang-arang lho, Pak. Ulune arang-arang lho. Ulune arang-arang. Didongakne sehat terus. Kita hibur pada malam hari ini. Ibu-ibu sing ning kono mau eruh kowe lagu sing pertama mau kan enek sing lagu sing ngono. Lah kok enek sing nguwantem ngene. Bojone dingenek-ngenek kuwi aja ngono kuwi, aja ngono kuwi. Sing lanang karo wedok iki mau fragmen enek sing nangis ning mburi. Sapa? Kecepit. Nabil. Rumasaku nak terenyuh mergo ceritane iki mau mengena. Kita menghibur pada malam hari ini. Sing piye beteke wong bengi iki sing teko ben seneng. Ya ora? Sing duwe utang-utange lali. Amin. Sing utangi ya lali. Amin. Loh, tidak mungkin. Ndak mungkin aku iki. Tapi pokoke dongane awake dhewe sing apik-apik. Apik-apik kabeh. Muga-muga dongane kaya aku ngene iki lho, Pak. Apa le? Mas yo ngene iki ketoke ning kene ndagel tapi ning omah iku wis penak lho, Pak. Masale. Nah, iya lho dulurku sukses kabeh kok. Berhasil dulurku. Aku kan beberapa bersaudara. Kakakku sing pertama ngerti pelayaran lho. Winganane lagi bernanggap wayang 7 dino 7 bengi. Terus nanggap campur sari model alah ngene iki 5 dino. Nanggap apa neh campur sari nanggap orkes bayu sembarang reyok ditekane kabeh mergo sukses. Saiki wis dadi pelayaran. Ngono to. Kuwi masku, adikku dadi pilot dikene tak tanggapne jaranan oleh. Yuk, jaranan pirang dino? 15 menit. Lah kok 15 menit kuwi jaranan Tulungagung, dudu. Jaranan Malang, dudu. Banyuwangi, dudu. Lah jaranan apa? Muncerel. Oh enek masmu pelayarane sombong kok rumah ora sombong. Ora sombong aku tapi ngomong kenyataan. Tapi mbakku sing nomor 2 kuwi. Iku wis sukses ya. Ya sukses. Ya dadi pemborong. Winganane bar tuku sembarang, tuku motor kuwi. Akeh ram. Sepeda motor. Heeh, ya tuku mobil barang. Alphard kuwi tuku 4. Terus Land Cruiser sing lho Pak ana monconge kae lho moncong Land Cruiser kuwi tuku 2 Pak. Iya. Terus tuku bis kuwi 18. Bareng ngono terus tuku motor Royal Enfield. Kuwi tuku 16 Pak. Adikku ndengenane ya tas tuku ketok adikku terus tuku. Tuku apa? Unta, beda unta. Ngono kok mbok umukne lho. Kok tuku peda unta. Wah, dia percel kok tuku peda unta. Sak kontainer. Ayo digawe nerak wong sombong-sombong ngono kuwi lho. Lah kontainer aku cangkeme kok. Tapi kakakku sing mburi kuwi sing nomor 3. Nenek kok. Kakakmu ya apa? Lah saiki ya dadi bos no. Bos apa? Son Horek. Sak Indonesia sing nyekel Son Horek iku kakakku saking pintere. Oh duwe awakmu sape rolasan. Heeh. Sape rolasan kuwi nak gak salah. Rolasan ora sap. Sapi 18 munggah. Nah ya kuwi lho 18. Sing rolasane kuwi atusan, Pak. Atusan. Nah sing sape kuwi selikur. Piro? Iku 35 gitu. Sape? Heeh. Ah ya wis. Ya saiki mlaku ya. Mlaku gon gene adikku. Adikku PLN le.
Lho, nyapa, Mbak? Ben nyetrum cangkeme masmu ben ra omong adike kok masak. Tapi kan wong ora usah sombong. Wong ora oleh kok sombong ora oleh. Lho, tapi kenyataan. Lho kowe kere lho bendina parani BRI masmu sugih-sugih. Lho, tapi kan dulurku sugih, sementing dulure sugih. Dulur sugih kok sombong nene kene. Contoh aku le. Apa? Bojoku tak openi. Kowe lek bojomu ngeterne anakmu sekolah TK mbok sangoni pira? Lho, tak sangoni paling ndak ya 20.000 50.000. Piye biyo isin. Percel bojone budal ngeterne anake TK, tak sangoni 20 yuta sedina. 20 yuta 25 juta. kuwi digawe apa ae? Mampir se bayar BRI 15, BCA 10 ngono. Malah ngono padha kakean utang. Tapi omahmu kok ora kalah karo omahku. Omahmu nyapa? Omahku ora gelem kalah karo omahmu lho. Lah iya. Omahmu modele piye? Omahku model Jawa. Joglo. Klasik. Ha. Nganggo pendopo ngono kae. Ha. Alah. Omahku apik, Pak. Apa? Desain modern, desain terbaru. Apa le? Desainnya desain engkres, desain kemenyek. Lah kok iso? Omahmu ngene. Kuwi sayek kuwi jeneng kena angin. Lho, tapi kan desain terbaru, desain engkres. Wah, Sing penting omongmu mulak-mulak jane wanake kere. lho saiki nek sombong piye ngene to? Ya sombong iki menungso ora apa-apa lah omah ngene ora doyong. Kok rumah saku maju. Maju ke depan. Itu, ada itu. Nanti kita beri door prize. Jadi sapa sing iso nyanyi, sapa iso pantun langsung dikai hadiah le. Pantun nyanyi hadiah. Oke. Engko didelok. Pokoke iso kaya awakmu iki, contone kaya awakmu iki, maju kita tunjuk bisa kasih hadiah. Oke. Hadiah gampang le. Iki manuk ora obah belas manuk apa to le? Iki mati wae piye. Kuwi apa kuwi? Iki manuk. Maju. Ayo le. Adit tunjukkan kemaluanmu le. Oke. Kemampuanmu. Lah yo kemampuan. Sing iki manuk loro iki kok gak adep-adepan iki kok satru. Ya ngono kuwi. Manuk kademen Wah, ketara iki lanang karo wedok. Ya, Sing wedok purik. kok pure apa nadane? Lagune apa? Lagu sing lagi viral. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Malah guyu kek ku sapa? Kene lagi ndonga kok iso guyu kuwi lho. Sebab awakmu kumpulane Gus kabeh para yai, para gus, para alim ulama, para ustad. ya Gus Miftah, Gus Miftah tak eloki. Gus Adim, Idam, Gus Idam. Terus Gus Kausar, Gus Kausar, Gus Baha, Gus Baha, Gus Mus, Gus Mus, Gus Samsudin. iya. Ya tonggo. Ora. Bismillahirrahmanirrahim. Sapa kowe? Kowe iki kowe iki nyanyi yo. Kowe mesti guyu, Pak. Timbane setrum adikku lho engko. Iya. Ngono malah tak pameri mbakku kae. Bismillahirrahmanirrahim. Bocah cilik lungguh marek-marek. Iya iso ya. Sendangane rese sak percil maling ngepite. Duduk kuwi. Wah, ora. Burine duduk kuwi. Wah, ora. Bocah cilik. Kowe sing nyanyi, aku sing Nyapa ning graji? ora Nyapa? nyodok matane masak. Iki biola. Ora masak. Lungguh marek-marek sandane rese tumindake becik sandane rese tumindake becik bocah gede-gede
Apa wae? Wis ora. Wis ta. Sekian. Apamu kok iso? Yo iso ta lek. Lah kok was-was. Lah pikir kowe pasar wae gentenan kok suwi men. Lah kok was-was apa iso? Iso le. Jadi tak kayak lagu ngono iso. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Gunung Sari, Kecamatan Bumi Aji, Kota Batu. Ketua Panitia Faikul Iksan Mutin. Mutin barang lho nyapa? Iki lho nek tulisane Mutin. Dalam kurim. Lah ya maksudnya ketua panitiane Iya, ki Pak iya. Mutin. Pak Camat Pak Thomas. Iso apa ora? Oke. Loh, gak padha karo kamu. Ngomong tiru. Bismillahirrahmanirrahim. Lah kok malah bantengan. Iki halus-halus. Lah pakmu iso nyanyi apa ora? Aja. Tulung khususnya desa Gunung Sari. Loro ati. Lagune tombo ati. Diam, aku lu wis meneng, kowe ngomong lagi meneng. Iya, iya. Loro ati. Terus piye ya puisine? Iku limo perkarane. Me tombo ati kuwi. Kaping siji ero tangga gelange gedhi. Iya ya. Loro ati kuwi. Apik-apik. Kaping loro diselingkuhi bojo. Ya loro. Kaping telu sing lanang elek sing wedok ayu ya Loro. kaping papat ra duwe dhuwit pacar minggat Loro. kaping limo duwe entek diapusi rondo Salah janda pirang kok cedhak. salah sawijine mesti tau ngelakoni kudu sing sabar yen ra sabar terus Mati. rungokno ibu-ibu iling-ilingan iki cangkeme percil sing ngomong kowe lek nek tanggamu iso tuku gelang aja lara ati iso tuku gelang dongane iso tambah gelange ora malah kowe gembreng gelang konti lak nukokne sapa contohnya bapak-bapak yang sangat luar biasa nyambut gawe awan isu sampai bengi duwe mung gek sampean karo anak-anake sampean aja lah bapak-bapak isu macul ibu-ibu penak-penak dance pagi-pagi senam pagi iling-ilingan bapak rekoso nyambut gawe golekne duwe gek sampean contohnya sapa ora usah ado-ado aku dhewe Masalah curhat. ngono kuwi wong lanang stres wong wedok bolak-balik bendina sopa sopi kowe ini bendi apa jane paketan iki jane wong wedok koclok kopi Sabar Kang. aku dhewe nglakoni ora awakmu tok Lha kok malah curhat. aku dhewe ngene iki geleng-geleng wong wedok senenge lak mung ditukone kalung gelang sapi tunggalane jajal setahun ra tau tukane apa-apa lambene motor 3 meter nyambut gawe teko ndi Pak duwe enek ndi Pak diomong ngono wong wedok diomong aja boros-boros Dek aja boros-boros piye berase sepiro mangane anakmu ngobani anakmu ngono kuwi wong lanang yo sedih Sabar. aku dhewe nglakoni ora awakmu tok Pak kula lanang-lanang tahan mani kowe kancaku kowe aku lho kaya ngene iki sampe isin duwe ning omah yo dijaluk bojo Sabar. aku dhewe kaya ngene iki terus piye aku yo sedih kaya ngene iki bendina diguyu kok akeh duit dipek bojoku jangkrik Masa kamu ya? Samu ndrek ra stres wong lanang nyambut gawe dina wengi Mas Samu ngono lah disentak wong wedok melungker Wedok ya ngono iku kan. lah iya aku dhewe Sabar Kang. Ngono kuwi arep dolan ning wong tuwa ngono wong wedok ya kan. Wong duwe wong wedok njaluk dhuwit tok niku wong lanang nyambut gawe dina wengi ngono kuwi ya isa dibentaki. Padahal dhuwit wis dibawa wong wedok kowe kabeh. iki lho nyapa Ngewangi awakmu nangis. lah kok pengen wangi aku lho nyapa Aku dhewe yo nglakoni.
Awake dhewe kene iki kowe ndagel wis pirang taun le. Aku ndagel ya wis suwe kecilek. Kaya awakmu. Mulai cilik. Awake cilik. Kene iki dhuwit mawane gedine dikai 10 juta dikene bojomu pira? Ya tak kena kabeh no. Aku wong lanang tanggung jawab kok. Kowe kok kaya kendes kok ngono le. Lah piye to nek awakmu ngene iki umpama entuk dhuwit 10 juta mbok kena bojomu pira? Aku yo padha karo awakmu. Mbok kena kabeh. Aku lho rokok njalo. Wong tuwa wong lanang kok ngono kuwi. Masa kok ngono kuwi kawet rabi? Iya. Awet rabi. Iya. Tenan pindho ngono kabeh. Masalah ya Allah ku pantes ae pindho. Lah kowe piye le? Hah? Kowe piye? Aku rencana. Enggak rencana tak toto manajemenku ngono. Rencana tak toto manajemenku. Bojomu melok matamu. Lah yo rencana tak toto manajemenku ora tak terno kabeh. Mari kene kan iki hadiah. Hadiah. Surprise. Sadurunge hadiah, teman kita dikeluarkan dulu. Penyanyi, artis cantiknya Jawa Timur. Iya. Nanti kalau udah naik langsung kita idoni coy. Lah langsung kita sambut ya Oh, iya. meriah. Kita sambut. Yuk, 3, 2, 1 bareng-bareng artis ya. Yo, silakan sayang penyanyi cantik Jawa Timur dari kita Guyon Maton akan kami tampilkan spesial buat panjenengan semuanya warga masyarakat Gunung Sari. Monggo. Ini nggak usah dikenalkan, orang-orang sudah tahu. Siapa? Kalau ini namanya Joko Telitong. Masa ini kacane Kartoletong. Ini namanya, ini Bu Guru. Ibu guru. Guru mutan ini. Ya deh, Ya guru sekolah. adek. Wingi ngenale sing apik. Yo sapa dikenali artis Jawa Timur mau olehmu nyeluk. Lah, kita harus memperkenalkan dia karena ini adalah satu-satunya artis kita yang tercantik sendiri. Iki lho saksine. Perkenalan. Bocah rupane kayak wortel bosok cantik gitu iki. Ora ngerti. Iki wis kondang ning Indosiar. Mlebu patroli. Lho, ya to. Ini wong e, Mas. Iya, iso mlebu patroli iki kriminal kok iso rumangsaku. Kondang ning Yo Indosiar. paling gak penyanyi tahu melu ning RCTI. Kemarin Indonesia Idol. Indonesia Pepsoden. Indonesia. Indonesia Idol. Idol. Kemarin lihat itu. Ya. Berarti sama penyanyi-penyanyi Jakarta. Loh, KDI aku, Mas. The Academy Aku Indonesian Idol. kontes dangdut tempura aku. Berarti nyanyimu karo sosis. Indosiar. Pantura, pantura iso tempuh. Lah iya. Pantura. Sembarang awakmu. Sembarang, Mas. Iso nyanyi. Lho ya Jenenge sapa, Nduk? Liti. Liti. Panggilannya Li. tak sodok. Yo Liti. Lit. Iya, iya. Little. Little itu kecil. Little. Ya, little body. Little body. Silite gatel kebonmu. Lah siapa kok little body? Adek Liti. Iya, Mas. Coba kenalan dulu apa nyanyi langsung. Oke. Ini Mbak Lurah loh ya. Iya, ini kan Acarane ulang tahun HUT Kota Batu ke-23 Desa Gunung Sari. Gunung Sari luar biasa. Awake dhewe iki ning Batu wis ora kena dihitungi. Batu ki pancen terkenal dengan kampung-kampung yang luar biasa. Iya. Awake dhewe nginane main ning kampung wayang, wis tahu. Ya. Ning kampung apel wis tahu. Terus kene iki kampung bunga. Mawar. Rodok rono ke kampung macan. Kampung Macan apa to? Gang Lurah kampung. Lah iya. Kemarin emang Ngarepe bener. nek anu gambare. Kemarin kan di hotel ya kemarin ya. hotel Mas. Ini enggak pernah pulang. Ikan awet dhewe telung dino ning kene. Alhamdulillah. Dek Liti itu pasti di hotel mana? Hotel Bedengan. anu- Bedengan ya. Kuwi tempat rekreasi. Hotel. Kan ning hotel bedengan iso. Ning pinggir kali iki jane kucinge sapa ya. Lah kok jebol Pas Liti. camping lah nek Oh, kaya aku camping. paling gak yang nginepe ning Paling hotel hotel Prodeo to? Prodeo. Iki lho sing gedhe iki lho. Apa? Seleksi. Seleksi. Lah ya aku mlebune diseleksi sih. Oh iya. Agak maju deh. Iya, Mas. Nyanyi.
Nyanyi oke. Siap, Sebelumnya nyanyi saya ucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Bapak Camat. Ya. Selamat malam Pak Lurah. Pak Lurah roh endi, Pak? Pak Lurah endi? Lah Pak Lurah kok ngono ditanggap wis ora ngerti. Sing ndi? Jajal. Andi lho. Pak Andi Alah, lho, Pak Andi piantune. Lho, Pak Andi. Lho. Pak Andi. Ini apa kok iso ngono kuwi lho? Apa kok semunyer? Yo golek sinyal, ngene pas ya Pak Andi. Nah, iki lho. Iya, di depan. Nembang sing enak Ya sing penak ta. buat Gunung Sari. Gunung Sari. Habis ini kita door prize. Door prize wah, di belakang sudah disiapkan banyak sekali. Enek gawang. Suket Maksudnya sudah disiapkan Siapkan sama panitia sudah menyiapkan door prize. berapa? Total ini 1000 hadiah. Ayo, Masa? wujudnya motor, sepeda, kulkas, TV. Ora Lah kok 1000 kuwi apa? Jam? voucher. Voucher apa? Voucher Voucher, maksudnya voucher belanja. pembelian kembang api. Iya. Dinggo posoan. Iya. Agak maju. Nadanya mayor. Mayor ya apa? A, B apa C? Manut. Oh, manut. Hah? H2O. Nada kok H2O gitu. Gak enak ya? Iki lho. Kok kebangetan man kuwi ta? Duduk. Syah. Piye Mas? Apa tuh, Pak? Apa tuh? Aku kan ngimbu sawul kan buri. Ya kene sawo, apel, semangka ning jero kene kabeh. Lah kok iso selekop kuwi to? Iya kena no. Mosok sinden mbok klongkop. Iya ya ora. Anak Betawi. Piye? Duduk kuwi menengo tak tuwapuk tenan kuwi. Mosok kurangan to kowe nyanyi. Ya, Gantian kok. nek lali. Ngomong kuwi. Bisa meneng apa ora? Iya. Hah? Iya. Enek wong nyanyi kok ganggu. Hah? Kuwi masalah serem lho. Ya awakmu. Lah awakmu sing ngomong sing ganggu kan nyanyi, mbok warai malah kok. Iya kowe kuwi. Kowe kene nyanyi ben nyanyi ora usah omong ae ngono kuwi masamu. Mesane. Ya Mbak ya. Iya Mas. Lah sing marai ngomong ini awakmu sing lho, Kak. Awakmu sing tuwa marai kok aku sing enom ya melu. Ya Mbak. Mas, Nyapa? nek gegeran ning mburi kono lho. Lah piye to kan? Kene kancane arep nembang malah geger karo dhewe. Lah piye? Wong iki paling gak iki aku iki sing nyanyi, damping ngono. Oh iya. Kaya to Pak Lurah nek arep pidato, didampingi karo asisten. Siap. Oh alah. Golek panganan cak cokotane direwangi kaya. Kok nek aku meteng, Lah piye uangnya lho kowe. Mas, aku tak nyanyi, sampean nyawang. Oh iya. Pokok di adane Mas. Malah medeni. Nyapa aku terus mbok sawangi lho. Lah piye nyawake piye? Ini Mas, aku kasih dorongan. Oh iya. Ya. Jadi pra, apa pra? Ngerti pra? Asik. Ngerti pra? Iya ngerti. Nyapa? Lah kok mbok rogoh? Lah jaremu Sayang sawangan dekmu kuwi bentuke kadang cilik kadang gede. apa to kuwi? Sayang apa tekku kurang gede dibanding nih karo tek kancane. Jane ukuran opo? Senajan rupane lak yo ireng. Masalah. Kowe kira aku.
Upin. Upin. Ah, Upin. Terus ya. Kowe kok iso kaya ngono ki lho. Kowe sing ngakoni lho sapa? Lah kok iso gondol plontos. Lah lho, rupamu kaya bola lampu lho. Ndasmu. Seneng nek kancamu. Apa enek sinden nyanyi apik-apik mbok klonthok ndase. Jarang ganteng belas wis saiki. Bocah kaya cilok. Ngene iki anu Mas, drama Mas. Drama apa? Loh, nek ngene iki bentuke ngene kan film Upin dan Ipin. Pak aku dadi Ipin, kowe dadi Upin. Gak aku. Lah nyapa? Gundul kene rambutnya ngene tok crit. Lah iya iki ceritane awakmu Upin, aku Ipin, kowe Kak Ros. Kak Ros. Paras kok yo ora golak kereng to. Iya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Suarane Rosi piye? Upin. Upin. Kowe galak ngono ya lho. Galak. Bengok-bengok. Ya. Assalamualaikum. Abe. Ya. Sini kamu. Mas, kowe Kak Ros apa MC Palapa? Lah piye? Aku lho ora tau dadi Ros. Ya sapa lho anu sakarepmu? Anu mbae apa sapa nenek? Ya. Ya Kak Ros. Anu Upin. Ini ini sekarang jam berapa? Kita belum pulang. Nanti kalau dimarahi sama Ini kan udah malam. Abe, sini kamu. Iya Kak Rus. Kamu itu dari mana saja sih? Ini aku habis sama Ipin. Upinnya siapa? Aku Upin, aku kakaknya. ini Upin, aku Upil. Ipin. Ipin. Kamu pulang jam berapa? Kamu dari mana? Aku kan habis sama Ipin. Dari mana? Habis main. Main. Iya, Main di mana? main sama teman-teman. Ya udah. Opa, Pandasmu. Kak Ros. Kak Ros. Kamu dari mana? Aku dari Songgoriti. Main. Main apa kamu? Sepak bola. Main bola. Main bola. Berarti tadi yang mecahin kaca sebelah kamu. Iya, main bola kamu. Aku loh disuruh bayar 500.000. Aku nggak sengaja Kak Ros. Gak sengaja apa? Itu kaca orang. Tidak boleh. Gitu. Aku Upin. Kue apa? Kue Ipin, aku Upin. Iya. Ya. Ingat. Kue Ipin, aku Upin. Ya. Loh, Iya Kak Rus. dari mana? Aku habis main sama Upin. Upin dari sekolah kamu. Iya, Habis sekolah main. habis sekolah main. Oh gitu. Ya udah. Sekolah main. Kak Ros. Dari mana? Dari main. Main apa? Main bola Kak Ros. Bola kamu sama siapa? Sama Ipin. Kamu tadi sekolah jam berapa? Jam 12 aku. Pulang jam 12. Iya. Siang. Siang. Ini sekarang jam berapa? Jam 3 Jam 3 apa? sore. Dari mana aja kamu? Main bola. Bola apa? Bola apa? Aku Kak Ros. Kak Ros. Jatuh. Iya. Nadanya A. Amaya. Hei! Siapa kamu? Percil. Iya. Siapa kamu? Selendam. Lo kita tahu siapa? Mana Upin? Mbah. Upin biasanya kan gundul toh. Heeh. Ipin mana? Enggak tahu. Bulan ya kita. Upin kan Enggak roh, Mas. Gak ngerti saudara? Enggak. lah kamu itu pakai apa di kepala? Ini Lihat. bola. Loh, itu Upin kamu ya. Nakal. Upin. Kamu ya? Iya. Kamu yang mecahin kaca kami. Kowe sapa? Aku sing ndek kaca. Sendiri kocok. Ndek kaca aku. Aku sing ndek kocok. Dadi apa? Kowe dadi apa tetep kena. Hei! Nyapa? Kamu yang mecahkan kaca? Kowe to sing kak kacane pecah kowe. Iya. Berarti sing jukuk kacane omahku awakmu. Iya. Aku toko bangunan ora mbok bayar. Mangsamu piye? Aku seksine. Awakmu sing jebuk. Kowe toko bangunan Mas? Iya. Aku preye Mas ya. Ora Mosok kebosok terus aku. kamu itu bagus kowe dadi guru. Guru. Iya. Oke.
Misal Minidu. Inisal. Piye apa to? Nyanyi apa? Loh, Pak Guru. ya Bu Guru. Yang ini apa namanya? Yang mana? Asik. Ini toh? Gurunya kayak bar kena kanker ya. Gundul. Lagian gurune kan si manus jembatan Decol. Ancol Bu Guru. Duh. Yang ini apa? Sesek nadane. Kamu guru ya? Guru. Nadanya? Bu Guru. Yang ini apa namanya? Yang mana toh, Dek? Yang ini loh, Bu. Yang ini. Ya. Ya, kebaya. Bu Guru. Yang ini apa namanya? Yang gadul ini. Ya. Yang ini. Ya. Ting anting. Bu Guru. Yang ini apa namanya? Yang tampaknya di bawah ini toh? Ya. Ya, Dek. Iya. Ini. Ya. Yang bawah. Erik jare. Bu Guru, dalam mencari itu apa namanya? Dalam jare. Ya. Yang di dalam. Ya. Iya. Tok katok. Bu Guru, dalam kantor apa namanya? Dalam kadak, Dek. Iya. Tenang nih. Katok. Dalam kata Bu Guru. Apa iso? Wet cawet. Kowe ngawur karo masaku. Kowe kira iso. Lah mosok jero saya jero. Masalah kowe nadane ra padha karo kancane to. Nadane A minor. Iki lho, lah aku kene iki suarane penak. Kowe tok lho suarane Lah iya. ora penak belas iso ngrungokno. Jajal to, Mas. Adem lho, Mas. Apa? Ayo. Bareng. Ayo. Sapa lho? He nyapa? Aku suara siji kowe suara loro ya. Kowe suara desel. Suara telu. Ya telu. Kok ngono to? Iki wis Kowe iki ngaku sapa nadar. lho? Wis sapa ora? Sak piro to? Wis aku ora. Wis aku ora. Ya. Sik to, Mas. Tangan to. Telu apa? Wis. Sampai lho, Mas. Ya sapa nang sebenarnya? Sewu matamu. Adane Dhuwur to, Mas. Ya ora apa-apa ya sapa. Iki lho telingi tangan. Yuk. Sewu. Yo, bisa enggak mana ya? Oke. 3 2 1. Sewu kutha wis saliwati. Sewu ati tatakani. Masa Gak mau enak nadamu to. nadamu lo piye? Pas lo Mas. Iki lho terus. Ayo. 3 2 1. Sewu kutha wis saliwati. Pas to. Sewu ati tatakani. Kowe nyanyi apa dudoi kowe iki? Kowe iki nyanyi apa dudoi? Apa kok malah takon apa dudu ya penyanyi? Nanging kabeh padha ra ngerti jenengmu ning endi. Iya. Men kae suara apa? Suarane motor. Ayo nonton. Ayo mayu Montore mlaku. Wis